Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Nah, pada sore hari ini aku nenggone sawah, tilik sawah lho, aku suwe gak tilik sawah. Aku bersama mamaku, mamaku wis dhisik, aku ngevlog dhisik. Dan iki kita, ayo kita. Aku menikmati sunset sik. Nah, tak. Insyaallah. Apik ya. Menikmati keindahan sunset. Sunset apa ya guys yang ngomong sunset kayak dukawan pas apa ya jangan lihat aku. Nah kiki akar karo golek buah sing kena di tangan kan lo tapi kok kayak enak ya. Semak semak belukar. Oh enak tapi kita agun tuwe. Aduh. Lo. Rambutan hutan nek ngarane wong-wong. Tapi kok gumpo ya. Gumena iki, enak dinak. Kita golek meneh sing wis kena dinak lah, coba nek gak wete. Rangono ciprukan lah. Cek nom-nom ya, Bae. Gumena sing tuh, Pak. Aduh. Iya, Bae, gumena sing tuh. Nom. Wih malah. Pakai untup-untup. Rong metu papa nih. Sam sataman sunset. Apa iki di foto-foto no? Private nih kene oleh halon. Gone luas. Si lemah wong. Diuruk to arep di dadekno. Indomaret nek gak salah, gak salah berarti bener. Ya bilo. Tapi cek urung apa, gung metu. Kita ke Sabin. Bila Sabin. Kita akan melihat perkembangan Sabin. View nih Sabi nih kita jilip telo oke Sabi nih wong Alhamdulillah sedikit sing dimakan tikus gak oke. Iki waya elep wis garing neh. Ibu wis kok ngisor kono. Kono kae niki lho, iki lho. Pokoke ning ngisor. Ibu wis kok ngisor wong. Aku mau nge karo ngeternak tempe. Iki nangka iki santuku ndek ben iki wis enak wae lho kok gak enak neh to ilang to. Gedang iki lho, gedang baby. Terus iki enek lombok. Nek wong desa iki biasa ya lho nandur-nandur lombok, sayur ning pinggir-pinggir sawah ngono pas waya butuh dipanen iki. Alhamdulillah. Iki lombok iki pedes ora ya? Lombok nyempluk-nyempluk iki. Jarene wong-wonge nek lombok nyempluk-nyempluk iki gak pedes. Sing pedes sing driji-driji dawa, cilik dawa ngono kae sing pedes. Cabai rawit tapi sing cilik dawa. Nek ngene iki nyempluk-nyempluk jare gak pedes. Jare tapi aku ya gak ngerasa ana ya. Butuh kok nek nyambel ngono kae masakku ya pedes e. Dadak nyambel ning gone tan omahku ya akeh lombok. Nek. Ngili wong. Berarti jerone nek isine. Lho. Oke yuk. Oh enak penyu nih. Kak kiyuk. Ceklekannya kan yang kono. Oke enak belut. Biar caranya nyuluh belut. Aku dong tau nyuluh belut ya. Terus ini biasanya yang kini kayak full kangkung-kangkung. Tapi gak enak yuk.
biasane lho ya, gak biasa. Nek tak ya Allah cuyune tak idep iki sori, wis mati. Oh senenganku kecek ning kene ndek ben, ndek ben. Tak iki wis dhe ndak arek kecek lah. Mengulang masa kecil. Ya nek wong ya apik iki. Tandure, alhamdulillah. Ngene bae yo. Oke. Gane mama raya. Alhamdulillah tidak begitu banyak sing dimakan tikus. Iki pari apa ya iki? Oke kok gak tekok ya. Iki warna pun nah iki. Itu semutak-semutak. Itu semutak bang. Semutak kecil-semut. Sekolah yang bener yang kono wela. Iki kok ngene tok ana sing nonton pra vlog niki. Nang diisi ya. Vlog iki. Iki dhewe bar panen gedange. Si tegot lagi di pake. Nah ya terus kenapa kok pohon pisang berbuahnya sekali? Satu pohon kok hanya satu buahnya apa wong ayo. Kok karo duduk tapi kok semut abang tok. Semut ireng. Apa semut abang? Karena apa ya, aku juga enggak tekok ya. Pokoknya pohon pisangnya berbuahnya hanya satu kali. Baru ngono ditebang pisangnya, pohonnya. Kalo terus kan manak-manak cilik meruyuk ngono. Ya wingko sing menjadi tunas baru. Sing menjadi pohon pisang baru. Sunsetnya tertutup oleh wet gedang. Wit gedang, wit pelem. Wit-witan dong ingeti. Wit-witan kayak wit-witan. Wit karo wit. Kayak bengkel lho kalian. Astagfirullah ya. Kantok sih. Kayak bengkel. Ngarepe kayak omah anyar. Rung tadi cik lagi bangun. Kayak ngone Mbak Rizka kui MUA si arep. Nggak kok malah promosi tuh aku. Hurukane dadi sawahe mamak karo bapak ki pas nguri hurukan wi hurukan ngarepe hurukan wi wis retan gedhe iki sawahe wong ya iki sebenarnya gandengane hurukan kae tapi iki digarap wong lah terus gene mamak karo bapak ki iki tapi iki yo gone omku tapi digarap wong yo terus gone mamak ki sing iki sebelah tapi dhewe ki mamak karo bapak ki sempet ngewangi sempat garap sak rendeng iya nek anu enek duduk era di kita agak wong iki lho kilo wong kira-kira ya duduk era capung aku ndek men gene nyekel capung kae ya wis ngono lah yo wong ya. Setelah aku melihat sunset, tapi sih ngomong sunset, kelingan apa kayak melihat sunset pada sore hari ninggoni sawah, menenangkan ki hawanya sejuk menenangkan, iso gere cerah ceria sepanjang masa apa ya. Terus ngono bae jangan lupa di like, comment, share and subscribe channel YouTubeku, dendang bayaran. Tapi ketoke estimasiku gak mencapai, mergo iki kan tanggal 26. Tutupnya kan tanggal loro. Lah iki estimasiku lagi 500 kan jek berarti saya kurang sekitar 800-an. Gak mencukupi, gak mencapai. Wis ta. Ndak apa-apa ben aku berarti kudu semangat ngonten. Semangat ngonten cuan. Matur suwun. Aja pokoke aja di skip iklane ben aku ndang bayar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulap-ulap.